Al ghibatu utawi ghibah hiya utawi ghibah iku dzikru akhika ngrasani kanca sira bima kelawan barang yakrohu kang sengit sapa akhika walau fi wajhihi lan senajan ing dalem ngarepe akhika kakaulika kaya ucapane sira fulanun utawi fulan iku a'rajun pincang au fasikun utawa fasik au fakirun utawa fakir au qasirus siyabi utawa cendhek sandangane turi tukang ngarepake sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kaulika tangki sahu ing ngasorake akhika utawa ngenyek ngino akhika. Ghibah itu glendengi kancane, ngomongi elek kancane, sekirane omongan itu kalau terdengar baik itu ada orangnya ataupun tidak ada orangnya, yang sekiranya temanmu itu benci karo mendengar suara atau omongannya sampean, itu namanya glendengi, ghibah. Seperti kayak kok melakoni lucu kok diglak-digluk kaya suster ngisot misal. Itu tidak boleh. Atau tentang kefasikan kayak deloken ngakune ustad tapi kelakuannya orang bener. Wingi be aku weruh kok nang dangdutan. Aku wingi be weruh kok nang orkesan. Au fakiron au qasiros siabi atau tentang kefakirane. Wong ora gablek, wong fakir, ora duwe kaiki tapi gaya. Lah kowe duwe apa sih? Ora duwe kaiki kok gaya we. Wong montor ora duwe kok. Ini namanya menyakiti hati orang lain. Atau menghina pakaiannya. Pakaianmu kok elek sih. Mbok salin sih pakaian wis ora muat kok dinggo. Iki adikmu mesti ya. Mbok salin. Ora ndek dhuwit ya mulane dadi wong sugih, aja wong pelarat. Pakaian paling regane piro ora iso tuku. Nah, kuwi namanya menghina, meremehkan orang lain. Turidu bidzalika tangkisuhu. Tujuannya apa? Tujuannya menghina, meremehkan, merendahkan orang lain. Itu namanya ghibah. Ghibah itu nanti kamu akan disiksa dengan cara apa? Memakan bangkai temanmu. Ora usah bangkai temanmu wis iwak wedhus
bar entuk kurban ora dikulkas pirang-pirang dina nganti dol digromong laler sehingga terus dimakan sendiri. Apa maning iki hakikatnya daging temanmu yang busuk kamu makan. Itu nanti siksanya seperti itu. Wa asbabuha utawi sebabe ghibah iku samaniyatun ana 8. Al hasadu suwijine hasud wa syifa'ul ghaidhi lan nambani sengite nafsu wa iradatut taraffu'i lan ngarepake keluhuran wal mubadaratu lan cepet-cepet ila ta'tilil mu'dha maring suwunge wong kang den larani suwunge utawa suwene wong kang den larani anil wusuli saking wong kang tumeka ila muradihi maring kekarepane muadza wal qasdu lan nyejo ilat tabri'ati nafsi maring marasake awak-awakan maling marasake badan utawa awak wa mujamalatur rufaqai lan bagusi kanca wal hazalulan guyonan wal istinza'u lan ngino. Sebabnya ghibah itu ada 8. Yang pertama adalah hasud. Wong kakean ngomong, kakean dongeng wong liya itu biasanya wong iku hasud. Janah kae iso tuku mobil beres kae ya. Karena hasud, alah mobil apa nang kantor penggawane korupsi kok ditambah kayak wingi ning Gunung Kawi memet. Karena hasud akhirnya ghibah glendengi wa sifa'ul ghaid karena sengite ati jengkel mergone kekayaane diungkuli, dilangkai. Apa hasud itu hal yang jelek tok? Tidak. Hasud itu malah bisa mempengaruhi orang-orang yang pinter. Misal, ini duwe pondok, ngono duwe pondok. Wah, pengine pondoke gegeri ben do bubar santrine, ben santrine ngene men wakeh. Kan wong pinter. Juga punya rasa hasud. Ceramah misal Pak Aziz biasa ceramah. Seminggu diundang wong ping 4. Lah kok kancane Pak Aziz ada yang seminggu full. Aku sing wis suwi longko diundang, pae malah isih nembe malah diundangi terus. Akhirnya saya membuat cerita-cerita bohong, ngelek-ngelek. Kae ora duwe ilmu, kae ora duwe kiai ngarang-ngarang tok, sing penting rame diguyu. Itu tandanya hasud. Nganti ngelek-ngelek jenenge, ngelek-ngelek bucai. Karena apa? Karena ada rasa hasud. Karena apa? Wa iradatu tarafu'i ngarepake ben aku ki lho sing luwih apik, sing luwih mulya, sing luwih kondang. Ora kok bocah kae.
Jakawe opo sih anake wong ora bener. Piyene yo ora deke. Wong kae kiyene tanggane udu deke, kae kan ngaku-ngaku kiai tok, ngaku-ngaku ustad. Akhire ngelek-ngelek. Wa mubadaratu ila ta'tilil muadzan. Cepet-cepet ben wong kuwi kena piloro. Ben wong kuwi cepet mati. Cepet kena musibah. Akhirnya gawe-gawe perkara ben tabrakan, ben loro, ben ora ana jope. Nah, duelek-elek membuat cerita-cerita fitnah-fitnah bohong. Wal qasdu ila tabri'ati nafsi, dan menghendaki ila tabri'ati nafsi, biar badannya tidak sehat. Karena apa? Dia orangnya energik, sehat, kuat, rusong, pencolot-pencolot. Nah, ini jengkel. Akhirnya mengerjakan si dia. Misal ya, ada bos golek kuli. Lah sing sehat kuwi lho, sing dipilih. Lah kene sing tuwa, sing klemer-klemer ora dipilih karo bose. Akhirnya jengkel. Nah, karena apa? Karena merasa disisihkan. Kok ora aku sing dipilih malah jakae. Ini karena apa? Karena dia tersisih. Mergone ora ruso, ora cekat-cekat. Akhirnya menjadikan apa? Menjadikan ngobrol-ngobrol, ngelek-ngelek karena dilandasi dengan hasud. Wa mujamalatur rufaqoi, dan memperbaiki teman. Nek ana kancane akeh jengkel, nang opo ora kok mrene. Lah nek cewek kuwi, nek misal cewek urung duwe pacar sing ngancani akeh mergone bocah kuwi ora sombong, ayu tapi ora sombong, grebyak. Mulane bocah lanang-lanang do seneng kancanan ning kono. Lah sing siji sadis, ora ayu, sombong, ora ana sing ngancani. Akhirnya apa? Jengkel. Gawe-gawe perkara, gawe-gawe cerita dusta, jengkeli. Nah, terjadilah ghibah. Nah, wal hazalu wal istihza'u, yang nomor 7, senengan guyonan. Wong guyonan iku kancane akeh, do seneng. Ya ning pondok wae ya, nek ana bocah senengane guyon, ora jengkelan, yakin kancane akeh. Lah bocah sing jengkelan ora duwe kanca, akhire jengkel. Semua orang ngancani aku malah ngancani kae, akhire nggawe cerita sing bumbu. Sengit, tujuane men sengit karo kancane kae. Nah, terjadilah obrolan sing menjelekkan orang lain yang dan termasuk ghibah. Wal istihza'u lan ngino, ngenyek wae yo. Wis gendut ceruwek ora tau adus. Jelai tujuane ngino. Nek mangan akeh ora emut kancane, menjelekkan, merendahkan. Itu juga dinamakan ghibah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana minal ghibati saking ghibah apa laumul muksiri, modo wong kang pepeko. Modo iku ngino. Ngino wong kang pepeko. Ala taksiri ing atase pepekone muksir. Pepeko iku wong sing kreatif,
Ya, pepeko itu orang yang kreatif. Jadi tidak dinamakan ghibah kalau orang itu ngrasani wong kreatif. Wah, kayak beres kayak wah. Bocah kok isonan kae ya kan hebat ah. Iki iso, iki iso, iki iso, iki iso. Itu namanya tidak ghibah. Justru malah anak-anak yang kreatif itu harus kita contoh, harus kita ikuti. Wa irsyaduhu lan nuduhake muksir ilama maring barang fi ing dalem apa maslahatuhu kebagusane muksir. Justru malah kalau ada orang kreatif, anak serba bisa, itu harus ditunjukkan pada teman-temannya. Kayak lu njaluk bantuan kayak pinteran kayak. Ndondeni motor iso, ndondeni mobil bisa, komputer bisa. Nah, jos pokoke. Kayak be njaluk tolong kae. Itu namanya enggak ghibah. Li'anna Allah krana satemene Allah. Li'anna Allah krana satemene Allah azza wa jalla iku lam yanha ora nyegah sapa Allah anin nasihati saking nasihat. Allah itu tidak pernah melarang nasihat. Kalau memang nasihat itu bagus, terima. Walaupun yang memberi nasihat itu di bawah umur kalian. Dari Kanjeng Nabi, dari sahabat Ali, jangan memandang siapa yang ngomong, tapi dengarkan, pandanglah isi dari omongan itu. Layang dur makol wala tangdur makol. Walakin nahu lan yakti tetap ini Allah undur makol wala tangdur makol. Dengarkan ucapannya, jangan melihat siapa yang mengucapkan. Senajan aja cilik nek pancen kuwi bener, pinter, apik ya dialap, diambil manfaatnya, ora usah gengsi. Wong nambah pengalaman, ilmu, pengetahuan. Walakinnahu yakti tetapine Allah iku naha nyegah sapa Allah anil ghibati saking ghibah wa balaghalan nekaake sapa Allah fil ingkari ing dalem ingkar alaiha ing atase ghibah. Faqala mengko dawuh sapa Allah, Allah itu melarang ghibah. Karena apa? Ghibah itu mendatangkan permusuhan, mendatangkan kejelekan. Ana wong dikepruki, ana wong dipateni mergo tidak terima diomong eleke disebarno eleke ning kono-kono akhire ora nrimo jengkel kadang nganti pecate nyawa. Mergone apa? Diawali dengan ghibah. Apa maning ning medsos. Kejelekane disebar ning medsos dadi sing krungu wong sak donya. Wah itu malah tambah berat meneh. Dosane tambah gede meneh. Rumah tangga nek ora seneng, nek wis kira-kira ora cocok, ya wis. Mungkin ini adalah jalan terbaik. Kita lebih baik pisah. Mungkin kontrak perkawinan kita cukup sampai di sini. Ora usah gawe-gawe, ngelek-ngelek, ngolo-ngolo.
bojone. Nanti disebar ning grup-grup PWB, figura warga Batang. Wong keluargane dhewe, bojone dhewe kok dielek-elek dhewe. Padha-padha nyiram tai ning awake dhewe. Faqala mongko dawuh sapa Allah. Lah umroh kuwi bojone sih meteng, akhirnya ora dijek. Sing dijek siapa? Sing dijek kancane adine lanang sing wedok. Adine lanang sing wedok. Lah ketika di Mekah pas ning hotel ngomong karo kangane ipene, "Mas, sampean kok seneng Mbak Ayuku sih?" Ya lah nang opo, Dik? Mbak Ayuku senajan wayu kowe sifatnya jelek sih, Mas. Watos. Aku adunipun sering jengkel, egois, waku. Senajan ayu keringet ambune bawang menteh. Jelek sih Mas Ngaman kok koluwe piye Mas? Lah, istrinya yang masih hamil tua di rumah bermimpi. Mimpi seakan-akan dia itu tawaf. Tawaf di Mekah. Tawaf itu ngubungi Ka'bah. Masih perjalanan haji, masih sa'i, masih melakukan ibadah-ibadah haji. Akhirnya teko karo Pak Yai, Pak Yai kula mau ndelu kok ngimpi ngaten. Oh, itu hakikatnya roh kamu itu masih umroh, masih haji. Senajan kamu tidak haji, kamu pahalanya seperti haji. Karena apa? Karena kamu telah dihibai oleh adikmu sendiri. Nah, kok Pak Yai ngertos? Ya ngertos. Coba dibel bae. Akhirnya dibel. Dek, sampean pernah nglendengi aku nang kono po, ndongelek aku nang kono po. Lah Mbak kok ngerti? Ya ngerti. Oh nggih Pak Yai, ya wis. Mulane nek diglendengi wong, dinyeki wong iku aja bales. Kudu matur nyuwun. Mergone napa? Amale wong sing nglendengi pindah ning wong sing diglendengi. Amale. Terus dosane wong sing diglendengi pindah aring wong sing nglendengi. Nah, mulane nek diglendengi, dinyek, dihina-hina, dilecehkan, direndahkan, aja jengkel. Justru itu adalah lahan pahala. Lho. Ora usah jengkelan, kudune seneng. Ini ada kasus yang luar biasa di medsos. Islam pecah, khususnya orang NU. Ada yang pro habaib, ada yang kontra. Jadi ada dua sisi. Satu muhibbin, orang yang cinta dengan habaib. Yang nomor dua mukimat, orang yang cinta pada Kiai Imaduddin. Imaduddin yang membatalkan habaib. Sedangkan habaib masih dipercaya bahwa beliau adalah keturunan Rasulullah. Itu pecah orang karuan, wah ngeri. Wong Islam padha wong Islam khususnya orang NU. Lah saling menghina, saling mengejek. Itu namanya ghibah jamaah, ghibah jariyah. Sing muhibbin gambari Habib sirai ketek, sirai babi, sirai anjing, atau dobolawi, ya, dobol, Habib dobol dan lain sebagainya. Itu ghibah yang sangat luar biasa. Ya pasti marah lah.
habaib pasti marah. Nah, sisi lain ada yang menggambar Pak Imaduddin kepalanya seperti Dajjal, seperti iblis, dan diberi kata-kata PKI, orang bodoh ngaku pinter dan lain sebagainya. Kira-kira Pak Imaduddin apakah jengkel? Yo tetap jengkel. Nah itu namanya saling menggibah. Ya dosa kabeh. Lah kudune piye? Kita menenteramkan. Beda pilihan itu biasa. Yang penting akur, aja saling menghina, mengejek. Karena kita saja di akhirat belum tentu selamat. Belum tentu masuk surga. Lah kok arep ngelek-ngelek wong, arep gibahi wong ning medsos sisan. Ketika kita sudah meninggal dunia, kok komenanmu yang memecah belah, mengadu domba, menghina-hina masih dinikmati orang lain, kamu mendapatkan siksa terus. Itu transfer terus. Sama halnya seorang perempuan mengumbar aurat, orang kudungan, memperlihatkan tubuhnya, taruh kecantikannya, melengos-melengos, jogetan neng TikTok, neng Facebook, neng IG, akhirnya dinikmati orang lain, terutama seorang laki-laki. Senajan masih keadaan isi ngaji, isi sholat, isi makan, isi tidur, anak itu mendapatkan dosa terus. Ngeri ora? Ngeri. Makanya hati-hati, ya. Hati-hati dalam bermedsos. Terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Al-ghibatu utawi ghibah hiya utawi ghibah iku dzikru akhika ngrasani kanca sira bima kelawan barang yakrohu kang sengit sapa akhika walau fi wajhihi lan senajan ing dalem ngarepe akhika kakaulika kaya ucapane sira fulanun utawi fulan iku a'rajun pincang au fasikun utawa fasik au fakirun utawa fakir au qasirus siabi utawa cendhek sandangane turi tukang ngarepake sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kaulika tangki sahu ing ngasorake akhika utawa ngenyek ngino akhika. Ghibah itu glendengi kancane, ngomongi elek kancane, sekirane omongan itu kalau terdengar baik itu ada orangnya ataupun tidak ada orangnya, yang sekiranya temanmu itu benci kalau mendengar suara atau omongannya sampean, itu namanya glendengi, ghibah. Seperti kayak kok melakoni lucu kok deglak-degluk kaya
suster ngisot misal. Itu tidak boleh. Atau tentang kefasikan. Kayak deloken ngakune ustad tapi kelakuannya orang bener. Wong wingi be aku weruh kok nang dangdutan. Aku wingi be weruh kok nang orkesan. Au fakiron au qasiros siabi. Atau tentang kefakirane. Wong ora gablek, wong fakir, ora duwe kaiki tapi gaya. Lah kowe wong duwe apa sih? Wong ora duwe kaiki kok gaya we. Wong montor ora duwe kok. Nah, ini namanya menyakiti hati orang lain. Atau menghina pakaiannya. Pakaianmu kok elek sih. Mbok salin sih pakaian wis ora muat kok kowe dinggo. Iki adikmu mesti ya. Mbok salin. Ora ndek dhuwit mulane dadi wong sugih, aja wong pelarat. Pakaian paling regane pira ora iso tuku. Nah, kowe namanya menghina, meremehkan orang lain. Turidu bidzalika tangkisuhu. Tujuannya apa? Tujuannya menghina, meremehkan, merendahkan orang lain. Itu namanya ghibah. Ghibah itu nanti kamu akan disiksa dengan cara apa? Memakan bangkai temanmu. Ora usah bangkai temanmu wis iwak wedhus bar entuk korban ora dikulkas pirang-pirang dina nganti dol digromong laler sehingga terus dimakan sendiri. Apa maning iki hakikatnya daging temanmu yang busuk kamu makan. Itu nanti siksanya seperti itu. Wa asbabuha utawi sebabe ghibah iku samaniyatun ana 8. Al hasadu suwijine hasud wa syifa'ul ghaidhi lan nambani sengite nafsu wa iradatut taraffu'i lan ngarepake keluhuran wal mubadaratu lan cepet-cepet ila ta'tilil mu'dha maring suwunge wong kang den larani suwunge utawa suwene wong kang den larani anil wusuli saking wong kang tumeka ila muradihi maring kekarepane muadza wal qasdu lan nyejo ilat tabari'ati nafsi maring marasake awak-awakan maling marasake badan utawa awak wa mujamalatur rufaqai lan bagusi kanca wal hazalu lan guyonan wal istinza'u lan ngino. Sebabnya ghibah itu ada 8. Yang pertama adalah hasud. Wong kakan ngomong, kakan dongeng wong liya. Itu biasanya wong iku hasud. Janah kae iso tuku mobil beres kae yo. Karena hasud, alah mobil apa nang
kantor penggawane korupsi kok ditambah kayak wingi ning Gunung Kawi memet. Karena hasud akhirnya gibah, glendengi, wasifaul ghaib karena sengite ati jengkel mergone kekayaane diungkuli, dilangkai. Apa hasud itu hal yang jelek tok? Tidak. Hasud itu malah bisa mempengaruhi orang-orang yang pinter. Misal, ini duwe pondok, ngono duwe pondok. Wah, pengine pondoke gegeri, ben do bubar santrine, ben santrine ngene men wakeh. Kan wong pinter. Juga punya rasa hasud. Ceramah misal Pak Aziz biasa ceramah. Seminggu diundang wong ping 4. Lah kok kancane Pak Aziz ada yang seminggu full. Masem. Aku sing wis suwi longko diundang, pae malah isih nembe malah diundangi terus. Akhirnya saya membuat cerita-cerita bohong, ngelek-ngelek. Kayak orang duwe ilmu, kayak orang duwe kiai ngarang-ngarang tok, sing penting rame diguyu. Itu tandanya hasud. Nanti ngelek-ngelek jenenge, ngelek-ngelek bucai. Karena apa? Karena ada rasa hasud. Karena apa? Wa iradatu tarafu'i ngarepake ben aku ki lho sing luwih apik, sing luwih mulya, sing luwih kondang. Ora kok bocah kae. Bocah kae opo sih anake wong ora bener. Piyene yo ora deke. Wong kae piyene tanggane udu deke, kae kan ngaku-ngaku kiai tok, ngaku-ngaku ustad. Akhire ngelek-ngelek. Wa mubadaratu ila ta'tilil muadzar. Cepet-cepet ben wong kuwi kena piloro. Ben wong kuwi cepet mati. Cepet kena musibah. Akhirnya gawe-gawe perkara ben tabrakan, ben loro, ben ora ana jope. Nah, duelek-elek membuat cerita-cerita fitnah-fitnah bohong. Wal qasdu ila tabri'ati nafsi dan menghendaki ila tabri'ati nafsi biar badannya tidak sehat. Karena apa? Dia orangnya energik, sehat, kuat, rusong, pencolot-pencolot. Nah, ngene jengkel. Akhirnya mengerjakan si dia. Misal ya, ada bos golek uli. Lah sing sehat kuwi lho sing dipilih. Lah kene sing tuwa, sing klemer-klemer ora dipilih karo bose. Akhirnya jengkel. Nah, karena apa? Karena merasa disisihkan. Kok ora aku sing dipilih malah jakae. Nih, karena apa? Karena dia tersisih. Mergone ora rusuh, ora cekat-cekat. Akhirnya menjadikan apa? Menjadikan ngobrol-ngobrol, ngelek-ngelek karena dilandasi dengan hasud. Wa mujamalatur rufaqai dan memperbaiki teman. Nek ana kancane akeh jengkel, nang opo ora kok mrene. Lah nek cewek kuwi, nek misal cewek urung duwe pacar sing ngancani akeh mergone bocah kuwi ora sombong, ayu tapi ora sombong, grebyak. Mulane bocah
lanang-lanang do seneng kancanan ning kono. Lah sing siji sadis, sorayu, sombong, ora ana sing ngancani. Akhirnya apa? Jengkel. Gawe-gawe perkara, gawe-gawe cerita dusta, jengkeli. Nah, terjadilah ghibah. Nah, wal hazalu wal istihza'u yang nomor 7 senengan guyonan. Wong guyonan iku kancane akeh, do seneng. Ya ning pondok wae ya ana bocah senengane guyon, ora jengkelan, yakin kancane akeh. Lah bocah sing jengkelan ora duwe kanca, akhire jengkel. Semua orang ngancane aku malah ngancani kae akhire nggawe cerita sing bumbu. Men sengit tujuane men sengit karo kancane kae. Ya, terjadilah obrolan sing menjelekkan orang lain yang dan termasuk ghibah. Wal istihza'u lan ngino, ngenyek wae yo. Wis gendut. Ceruwek ora tau adus. Jelai tujuane ngino. Nek mangan wakeh ora emut kancane. Menjelekkan, merendahkan. Itu juga dinamakan ghibah. Bismillahirrahmanirrahim. Ana minal ghibati saking ghibah apa laumul muksiri. Modo wong kang pepeko. Modo iku ngina. Ngina wong kang pepeko. Ala taksiri ing atase pepekone muksir. Pepeko iku wong sing kreatif. Ya, pepeko iku orang yang kreatif. Jadi tidak dinamakan ghibah kalau orang itu ngrasani wong kreatif. Wah, kayak beres ya, wah. Bocah kok iso nan kae ya, kan hebat ah. Iki iso. Itu namanya tidak ghibah. Justru malah anak-anak yang kreatif itu harus kita contoh, harus kita ikuti. Wa irsyaduhu lan nuduhake muksir ilama maring barang fi ing dalem apa maslahatuhu kebagusane muksir. Justru malah kalau ada orang kreatif, anak serba bisa, itu harus ditunjukkan pada teman-temannya. Kayak lu njaluk bantuan kayak pinteran kayak ndondeni motor iso, ndondeni mobil bisa, komputer bisa. Nah, jos pokoke. Kayak be njaluk tolong kae. Itu namanya enggak ghibah. Li'anna Allah krana satemene Allah. Li'anna Allah krana satemene Allah azza wa jalla iku lam yanha ora nyegah sapa Allah anin nasihati saking nasihat. Allah itu tidak pernah melarang nasihat. Kalau memang nasihat itu bagus, terima. Walaupun yang memberi nasihat itu di bawah umur kalian. Dari Kanjeng Nabi, dari sahabat Ali, jangan memandang siapa yang ngomong, tapi dengarkan, pandanglah isi dari omongan itu. Layang dur makol wala tangdur makol.
Walakinnahu lan yakti tetap ini Allah undur makol walakangdur makol. Dengarkan ucapannya, jangan melihat siapa yang mengucapkan. Senajan aja cilik nek pancen kuwi bener, pinter, apik ya dialap, diambil manfaatnya, ora usah gengsi. Wong nambah pengalaman, ilmu, pengetahuan. Walakinnahu yakti tetapine Allah iku naha nyegah sapa Allah anil ghibati saking ghibah wa balagha lan nekake sapa Allah fil ingkari ing dalem ingkar alaiha ing atase ghibah. Faqala mengko dawuh sapa Allah itu melarang ghibah. Karena apa? Ghibah itu mendatangkan permusuhan, mendatangkan kejelekan. Ana wong dikepruki, ana wong dipateni mergo tidak terima diomong eleke disebarno eleke ning kono-kono akhire ora nrimo jengkel kadang nganti pecate nyawa. Mergone apa? Diawali dengan ghibah. Apa maning ning medsos. Kejelekane disebar ning medsos. Dadi sing krungu wong sak donya. Wah, itu malah tambah berat meneh. Dosane tambah gede meneh. Rumah tangga nek ora seneng, nek wis kira-kira ora cocok, ya wis. Mungkin ini adalah jalan terbaik. Kita lebih baik pisah. Mungkin kontrak perkawinan kita cukup sampai di sini. Ora usah gawe-gawe ngelek-ngelek ngolo-ngolo bojone. Nanti disebar ning grup-grup PWB. Figura warga Batang. Wong keluargane dhewe, bojone dhewe kok dielek-elek dhewe. Padha-padha nyiram tai ning awake dhewe. Faqala mongko dawuh sapa Allah. Lah umroh kowe bojone isih meteng, akhirnya ora dijek. Sing dijek siapa? Sing dijek kancane adine lanang sing wedok. Adine lanang sing wedok. Lah ketika di Mekah pas ning hotel ngomong karo kangane ipine, "Mas, sampean kok seneng Mbak Ayuku sih?" Ya lah nang opo, Dik? Wong Mbak Ayuku senajan wayu kowe sipate jelek sih, Mas. Watos. Aku adune put sering jengkel, egois, waku. Senajan ayu keringet ambune bawang menteh. Jelek sih Mas aman kok koluwe piye Mas? Lah, istrinya yang masih hamil tua di rumah bermimpi. Mimpi seakan-akan dia itu tawaf. Tawaf di Mekah. Tawaf itu ngubungi Ka'bah. Masih perjalanan haji. Masih sa'i. Masih melakukan ibadah-ibadah haji. Akhirnya teko karo Pak Yai, Pak Yai kula mau ndelu kok ngimpi ngaten. Oh, itu hakikatnya roh kamu itu masih umroh, masih haji. Senajan kamu tidak haji, kamu pahalanya seperti haji. Karena apa? Karena kamu telah digibahi oleh adikmu sendiri. Nah, kok Pak Yai ngertos? Ya ngertos. Coba dibel bae. Akhirnya dibel.
Dek, sampean pernah nglendengi aku neng kono po ndongengelek aku neng kono po. Lah Mbak kok ngerti? Ya ngerti. Oh nggih Pak Yai, ya wis. Mulane nek diglendengi wong dinyeki wong iku aja mbales. Kudu matur nyuwun. Mergone napa? Amale wong sing nglendengi pindah ning wong sing diglendengi. Amale. Terus dosane wong sing diglendengi pindah aring wong sing nglendengi. Nah, mulane nek diglendengi dinyek, dihina-hina, dilecehkan, direndahkan, aja jengkel. Justru itu adalah lahan pahala. Lho. Ora sak jengkelan, kudune seneng. Ini ada kasus yang luar biasa di medsos. Islam pecah, khususnya orang NU. Ada yang pro habaib, ada yang kontra. Jadi ada dua sisi. Satu muhibbin, orang yang cinta dengan habaib. Yang nomor dua mukimat, orang yang cinta pada Kiai Imaduddin. Imaduddin yang membatalkan habaib, sedangkan habaib masih dipercaya bahwa beliau adalah keturunan Rasulullah. Itu pecah orang karuan, wah ngeri. Wong Islam padha wong Islam khususnya orang NU. Lah saling menghina, saling mengejek. Itu namanya ghibah jamaah, ghibah jariyah. Sing muhibin gambari Habib sirai ketek, sirai babi, sirai anjing, karo dobolawi, dobol, Habib dobol dan lain sebagainya. Itu ghibah yang sangat luar biasa. Ya pasti marah lah. Habaib pasti marah. Nah, sisi lain ada yang menggambar Pak Imaduddin kepalanya seperti Dajjal, seperti iblis dan diberi kata-kata PKI. Orang bodoh ngaku pinter dan lain sebagainya. Kira-kira Pak Imaduddin apakah jengkel? Yo tetap jengkel. Nah, itu namanya saling menggibah. Ya dosa kabeh. Lah kudune piye? Kita menenteramkan. Beda pilihan itu biasa. Yang penting akur, aja saling menghina, mengejek karena kita saja di akhirat belum tentu selamat. Belum tentu masuk surga. Lah kok arep ngelek-ngelek wong, arep ngibahi wong ning medsos sisan. Ketika kita sudah meninggal dunia kok komenanmu yang memecah belah, mengadu domba, menghina-hina masih dinikmati orang lain, kamu mendapatkan siksa terus. Itu transfer terus. Sama halnya seorang perempuan mengumbar aurat, orang kudungan, memperlihatkan tubuhnya, karo kecantikannya, melengos-melengos jogetan neng TikTok, neng Facebook, neng IG, akhirnya dinikmati orang lain, terutama seorang laki-laki. Senajan masih keadaan isi ngaji, isi sholat, isi makan, isi tidur, anak itu mendapatkan dosa terus. Ngeri ora? Ngeri. Makanya hati-hati, ya. Hati-hati dalam bermedsos. Terima kasih. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.